orang delok kan tiba-tiba ya tanggune dorong. Heeh, lha ya. Piye kan? That's why I have to pay you this. I have to pay you this. Come here, okay. Yes. Yes. I know. Yes, this is what I mean. That's why I'm scared also. Sorry. Oh my God. Ano takot ko lang. Sabi yelo, ma. Sapa. Ako to mo lang, saya tao ng pili. Neng apa kae? Kan lagi duwe. That's why I'm saying I have to pay you. I have to pay you. Aku sama bingung. Kan jelas aku yang bingung. I have to pay you $7. Hola, papa. Sama yang kau genaki, kau bingung. Ini wong deeng mencetak sih. Aku mengkotong ini ngatik ngotot-ngotot laung deh niatnya pambayar rok. Oke, pohong apa? Mas Rambo dong? Ayo rong. Lalu pake iwak ya, hitok weh. Maksudnya intinya jajannya kayak mau ki watake dhewe wis ngake mbaleke duit meneh ki mau terus dhewe pambayari iki si mau ngono kuwi lho dadi totale piro karepe iki ngono. Lah ini aku mau mbaleke kowe $5 apa $6 ngono kuwi. Lah yo. Lah engko awakmu mbayar aku Lukman ngono kuwi. Ayo bakule ora mudeng gawe ngomong apa. Jajane ya bingung, Pak Ngae kok malah dituduh nganu. Dituduh apa kayak nang aran iki? Durung bayar ngono kuwi. Ayo kene apa kono? Kene lah. Oh iya, kapan sampai foto? Hah? Sampai foto kapan? Foto apa? KTP? Ya. Nah, kok Januari sarungnya? Nganu, pokoknya Januari nanti lah. Aku terke ya, orang ngerti aku. Makat ning pasar Gasik maksudnya. Oh, tapi kita lah minggu lah minggu apa iso? Orang iso tapi kan aku tak butuh itu lah. Nggak ya maksudnya ki aku tak munggah dewe simpennya warung gone ngono sama dudui baik ngono. Nah ya minggu lo minggu apa iso? Orang iso tapi juga ini jalan. Oh ngono, iya wes orang kiki ha. Aku rantai rolas ngono. Oh iki ning kene ngono ra. Lah wis ngono ra apa-apa lah engko minggu-minggune. Jadi aku ngrono iso dhewe ngono lho. Heeh. Oke. Okay. Nah, hari-hari biasa ini aku enggak iso lek kok. Iya, iya. Berarti kon Heeh, nah, bener. Karena wektuku. Hari ini dikongkon mbokku ning bang. Ha, nah, iki koncoku libur kok. Heeh. Heeh. Harian apa tuh? Oh, tuh kok.
wong kene wong. Yo lo minggu ne sampe libur lo. Iya minggu-minggu ne. Tapi Pak Mlebu rame mene. Muter wae. Kesuwen. Wes sampe mbake urung direken urung di nganu dibalesi kok. Bro nggih. Lagi aku, rame ya. Heeh. Aku lagi teko apa iki wis sampean podo engko samarek masuk ning wong liya meneh engko ya dhek. Aplikasine akeh ra mung TN Jito engko ora mlebu. Urung dibalesi kok. Burung tak klik oke sih. Konone urung wayahe wis malih. Oleh ya. Dhewe iki kok pacarane arep. Oh. Dadi karo kanca iki enggak mlebu. Wong lek tak telepon. Mbak, aku telepon sih. Wedi nak. Aku telepon. Wedi. Wah, laris manis tak ngono ne. Gelau. Pesan besar pe balik arep munggah goleki jam 8 kae. Hah? Tak tutup dulu yuk guys.